Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng sedaya para sepuh ingkang tansah kula hormati linangkung ingkang wonten Desa Gripit, Kecamatan Banjarmangu, Kabupaten Banjarnegara. Sedaya sepuh bini sepuh aji sepuh ugi ingkang pun sepuhaken wonten nggih menika Desa Gripit, Kecamatan Banjarmangu, Kabupaten Banjarnegara. Sedaya kadang nem kadang sepuh ingkang tansah kula hormati, sedaya para ingkang remen dumateng silaturahmi, ingkang remen dumateng ziarah kubur, ingkang tansah kawula tresnani, sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon. Salam takzim saking dalem majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara ingkang wonten tlatah Desa Gumelem Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Ugi ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon. Salam takzim ugi saking dalem komunitas Santri Beling 09 ugi ingkang wonten tlatah Desa Gumelem Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Sepindah anggenipun dalem ziarah kubur nggih namung nyadong kaberkahan saking para yang luhur, saking Rama Biyung, saking simbah, saking buyut, saking cangdah, saking bapa guru ingkang sampun sumare lan sak peminggah ugi. Al-akhos ing sah menika ing wekdal siang menika dalem alhamdulillah waget pinaringan berkah ridho izin saking tiyang sepah, waget pinaringan berkah ridho izin saking Gusti Allah, waget ziarah kubur wonten makamipun nggih menika Sunan Gripit wonten desa nggih menika Gripit, Kecamatan Banjarmangu, Kabupaten Banjarnegara. Ugi anggenipun dalem ziarah kubur saderma nggih menika melampah kanthi derek nyadong ugi kaberkahan saking Sohibul Wilayah, saking Sohibul Qaryah, lan ugi dalem waget silaturahmi wonten desa, wonten kecamatan ingkang wonten desa menika wonten makamipun, utawi ingkang wonten kecamatan ugi wonten makamipun, hingga dalem waget nambah silaturahmi. Pangandikanipun Kanjeng Nabi, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyasil rahimah, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim ad-dhaifah. Sumangga pun simak videonipun, mugi barokah donya lan akhirat. Matur nembah nuwun. Alhamdulillah, sakmenika ing wekdal siang menika waget sowan makam Sunan Gripit Banjarmangu. Lokasine menika pangapunten. Iko. Wah, gitu. Pokoknya adem, ayem, tentrem, damai. Niko.
Subhanallah, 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 subhanallah. Ya, damai, sejuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Ego, ego, luar biasa. Barokah full. Bismillahirrahmanirrahim. Niki makam Sunan Gripit, Banjarmangu, Banjarnegara. Nah, wonten sekitaripun nggih wonten makam-makam. Menika dumugi wingking wonten sebelahe nggih wonten makam. Nah, menika. Monggo ingkang kaleres liwat wonten Gripit pun kalodhangaken wekdal sowan ziarah wonten makam Sunan Gripit. Satuhu mun nyadong kaberkahanipun beliau. Muga-muga wegeda dados mergi selamat donya selamat akhirat, barokah donya lan barokah akhirat. Menika makamipun Sunan Gripit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukronillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La haula wala quwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'dah. Wonten pangarsanipun sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, ugi ingkang pun sepahaken wonten nggih menika Gripit, ugi Banjarmangu lan sak sekitaripun ingkang tansah dalem takzimi. Dumateng para kiai-kiai sepuh wonten Gripit, Banjarmangu, ugi sak sekitaripun ugi ingkang tansah dalem takzimi saha dalem cadhong barokahipun ilmu. Ugi dumateng Al-Akhos, beliau Bapak Kepala Desa Gripit ingkang tansah kawula hormati. Langkung dumateng ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati. Ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon
ugi ingkang tansah kawula hormati. Ingkang dalem tresnani ugi sedaya para pecinta ziarah kubur wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Komunitas Turki tawi turut kijing lan minggah dumateng sarkup ingkang tansah kawula tresnani. Salam takdim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara lan ugi salam paseduluran dumateng sedaya para komunitas. Salam saking komunitas Santri Mbeling 09 bertempat Gumulumpitan Susukan Banjarnegara. Alhamdulillah ing siang punika dalem waget ngludhaken wekdal sowan dumateng beliau inggih menika Sunan Gripit. Saperlu inggih menika nyadong kaberkahan saking beliau garwa putra dzurriyyah lan sak silsilahipun. Dalem boten mangertos. Dalem boten badhe matur sinten beliau ingkang waget paring pangandikan inggih menika juru kuncinipun utawi inggih menika kasepuhan-kasepuhan ingkang wonten wilayah dusun mriki saha desa mriki. Baplangkon namung remen ziarah. Mugi-mugi wasilah saking ziarah punika sakmangke dadosna kaberkahan. Berkah kagem dalem, berkah dumateng garwa, putra, berkah dumateng jamaah, berkah dumateng ingkang caket utawi ingkang dereng caket, berkah dumateng ingkang kirang cocok utawi ingkang cocok, berkah kagem samudayanipun. Saking sinten? Nggih, saking Rama Biyung, saking Simbah, saking Buyut, saking Canggah, saking Kiai Bapak Guru kula panjenengan sami, saking tingkat dusun, tingkat desa, tingkat kecamatan, minggah kabupaten. Mila monggo samiya hub kali ziarah kubur barokah nganggo yakin. Barokah dereng tumuju dumateng kula njenengan sami, mandhap dumateng garwa, mandhap dumateng putra, mandhap dumateng wayah, mandhap dumateng jamaah saha muslimin muslimat samudayanipun. Kadosipun ingkang dalem aturaken namung menika kemawon, wonten ingkang kirang sae, kirang adab, kirang trapsila, kirang enggah ungguh, kirang supasita, kirang nuju prana dalem. Nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam dalam gerak fakta, nyata, realita. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan, tandang kudu nyawang. Jadikan solusi dan jangan dijadikan polusi. Gerak dalam fakta, nyata, realita. Semangat dalam berziarah kubur. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki alhamdulillah nembe kemawon sowan beliau yang Gripit. Insyaallah mbok menawi mboten wonten alangan, cuaca mendukung utawi mboten enten kepentingan mendadak, dalem sakmangke badhe sowan dumateng yang Giri Wasiat wonten Punggelan. Pundi-pundi wonten makam nggih ziarah. Makam ziarah. Ngeten mawon. Kesel nggih. Kesel. Ning dadi nikmat. Nggih. Ngeten mawon.
Monggo ingkang wonten kalodhan wekdal nalikane panjenengan sami leresi liwat wonten Gripit, monggo sowan wonten makam Sunan Gripit. Bismillah barokah full.